sapa 30 iki cakep e. Barange kualitas bagus. Isunduke. Iki cakep cekak, sudut cekak. Di sore iki cakep cekak. Iki sudut cekak awor. Iki sudut dawa. Terus iki dhewe sine. Iki tumpange. Tumpang. Pang joko. Nah, ayo nek bagus-bagus yo. Pang joko iki kojone. Kojone tumpuan iki. Iki sawat 30 lengkap. Tinggal pasang kalau sudah beli. Aku kancane Pak Kerno. Pak Kerno. Rasa nah, pesen kene gue leh sapal pekoro kayu, kayu lokal kabeh. Kualitas bagus, soko kayu berhutani. Tuh. Si api. Gue nak luru liane gongku. Untuk ngenikirkane pes larang.